Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله قال تعالى في كتابه الكريم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, kaum muslimin muslimat, para bapak, ibu lan adik-adik ingkang tansah dimurahmati Allah Subhanahu wa taala, hingga sepindah monggo kula dherekaken munjahaken puji dalasan syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi nikmat ingkang kathah, nikmat kesehatan, kesempatan, makaten ugi nikmat ingkang paling ageng nggih menika nikmatul iman wal Islam. Maka nukuti ma'asyiral muslimin jamaah ingkang kula hormati, nikmat keamanan nggih, nikmat negeri kula menika menika dalam keadaan aman sentosa. Mereka salah satunggalipun nikmat ingkang ageng ugi. Nggih. Sepi umpamane negara kita perang melih ngoten. Nggih. Boten saged ibadah kanthi tentrem nggih. Mungkin sebagian jamaah ningali sebagian berita teng pundi-pundi antene napa? Demo nggih to. Kathah fasilitas umum ingkang rusak, bahkan mboten namung fasilitas, angin napa jiwa nggih dados korban sampai meninggal. Lah ngoten nggih. Nah, menika monggo kula sami-sami yang genipun donga nyuwun dhumateng Allah Subhanahu wa taala mugi-mugi negeri kula sami negeri Indonesia menika negeri ingkang aman lan sentosa. Menika doane Nabi Ibrahim alaihissalam nggih, Rabbi ja'al hadza baladan amina, ya Allah jadikan negeriku ini negeri ingkang aman sentosa. Menawi dipun paringi nikmat aman sentosa nggih, kula mboten sami saged ibadah menika saged maksimal nggih, mboten wonten huru-hara, mboten wonten nggih berita-berita utawi nggih fasilitas-fasilitas umum ingkang rusak. Nah menika masalah muslim nikmat keamanan menika nikmat termasuk nikmat ingkang ageng. Masalah muslimin, bapak-bapak dan ibu ingkang kula hormati, bilih jiwa menika wonten kalih. Allah Subhanahu wa taala ngendika wonten ing surah Asy-Syams, wan nafsi wa ma sawwaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Pilih Allah menika bersumpah kalian jiwa, wa nafsi wa ma sawwaha, demi jiwa dan apa yang menyempurnakannya, fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Bila Allah Subhanahu wa taala maringi ilham, memberikan dumateng manusa menika wonten jiwa ingkang fujur, jiwa ingkang senengipun maksiat, senengipun tumindak dosa. Wonten jiwa ingkang wa taqwaha, wonten jiwa ingkang remen nindakaken ketaatan dumateng Allah Subhanahu wa taala, inggih menika jiwa ingkang takwa. Qad aflaha man zakkaha, maka beruntunglah badhe nemoni kebejan keselamatan tiang-tiang ingkang membersihkan
mensucikan jiwanipun. Wa qad khaba man dasaha, dan sungguh merugi tiang-tiang ingkang mengotori jiwanipun. Para bapak ibu jamaah ingkang tansah dirahmati Allah Subhanahu wa taala, para ulama menjelaskan bilih jiwa menika wonten 3 jenis. Wonten jiwa ingkang dipun wastani jiwa mutmainnah, jiwa ingkang tenang. Jiwane sinten menika? Jiwane tiang-tiang ingkang beriman. Mila Allah Subhanahu wa taala ngendika, alladzina amanu wa tatmainna qulubuhum ala bi dzikrillahi tatmainnul qulub. Menika jiwa ingkang sepindah, jiwa ingkang mutmainnah, jiwa ingkang penuh dengan keimanan, ketakwaan dumateng Allah Subhanahu wa taala. Ini Allah Subhanahu wa taala ngendika dawuh wonten ing Al-Qur'an, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Wahai jiwa yang tenang, ya ayyuhatun nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, kembalilah ya kepada Rabbmu dalam keadaan puas dan ridho. Fadkhuli fi ibadi, maka masuklah ke dalam golongan hamba-hambaku, wadkhuli jannati, dan masuklah ke dalam surga nipun Allah Subhanahu wa taala. Menika jiwa ingkang sepindah, menika jiwa mutmainnah, jiwa ingkang mantep kalian keimanan lan ketaatan dumateng Allah Subhanahu wa taala. Nomor kalih wonten jiwa lawamah. Jiwa lawah menika jiwa ingkang mencela dumateng pemilikipun ketika jiwa itu berbuat kesalahan dosa. Jadi selalu mencela dumateng sahib, dumateng pemilik jiwa menika menawi tiyang menika nindakaken kesalahan, meremehkan ketaatan. Mila Allah Subhanahu wa taala bersumpah, wala uqsimu bin nafsil lawwamah, dan aku bersumpah dengan jiwa lawamah, jiwa ingkang mencela dumateng pemilikipun menika menawi tumindak kesalahan, tumindak dosa, tumindak maksiat. Menika jiwa ingkang nomor kalih. Jiwa nomor 3 inggih menika an-nafsu la'ammaratun bisu, jiwa ingkang remen merintah dumateng kemaksiatan. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, wa ba ubarri'un nafsi inna nafsa la'ammaratun bisu. Bila wonten jiwa menika remenipun memerintahkan ngajak dumateng perkawis-perkawis ingkang awon, perkawis-perkawis ingkang sifatipun dosa lan maksiat. Kalau menurut sami kedah mengenal jiwa menika wonten jiwa ing mutmainnah, jiwa ingkang napa mantep kalian keimanan ketaatan. Wonten jiwa lawamah, jiwa ingkang mencela dumateng pemilikipun menawi tumindak kesalahan maksiat. Nomor 3 jiwa ingkang senantiasa memerintahkan mengajak dumateng kemaksiatan. Menika 3 jiwa. Lah wonten ing menungso menika terkadang dalam sehari menika terkumpul 3 jiwa ini. Terkadang menika nggih kula sami saged ngraosaken, saged merasakan. Terkadang jiwa itu memang nggih ada keimanan, mudah nggih pun tindakaken ketaatan dumateng Allah Subhanahu wa taala. Namun terkadang wonten jiwa menika ngajak dumateng napa? Tumindak jelek. Wonten jiwa nggih nuntun dumateng tempat-tempat ingkang kemungkaran. Terus kadang jiwa kula menjenengan sami menika mengalami 3 hal ini. Terkadang merasakan wontenipun keimanan, wontenipun ketakwaan. Lan terkadang jiwa kula menjenengan sami menika ngajak dumateng perkawis-perkawis dumateng maksiat.
Mila ma'asal muslimin azza uyakum unasami kedah mengenal rumiyin jiwa yang ada pada diri kita ini. Apakah jiwa yang mutmainnah senantiasa tumindak kesainan, senantiasa ibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala, napa jiwa terkadang nggih taat, terkadang nggih maksiat. Menawi sami sampun mengenal jiwa sami, mungkin kula sampaikan bagaimana cara-cara supaya jiwa sami menika jiwa ingkang mutmainnah, supaya jiwa sami menika resik, manah kula sami menika bersih. Para ulama menggambarkan bila jiwa itu seperti gunung yang besar, sebagaimana dipun jelaskan dening al-ulama Ibnu Qayyim rahimahullah taala dalam kitab beliau, bila jiwa itu seperti gunung yang besar. Seorang harus melewati gunung yang besar tersebut untuk menuju Allah Subhanahu wa taala. Menawi sami muncak nate ingkang muncak bapak-bapak ibu-ibu nate puncak pun ibu dereng mongkrang wonten nggih Gunung Lawu, Gunung Merapi nate dereng saged dicobi nggih. Terus yang tiang ingkang muncak nggih mereka naik ke gunung, mereka kinten-kinten gampil napa angel? Angel nggih, aurat nggih. Mekaten ugi jiwa menika wonten menika. Menawi tiyang menika badhe menuju Allah Subhanahu wa taala harus melewati jiwa. Yang jiwa itu seperti gunung yang besar tadi, gunung yang sangat tinggi. Ketika seorang itu muncak nggih badhe ke puncak wonten, itu melewati berbagai macam rintangan. Ada lembah nggih. Ada jalan yang sangat curam, ada jurang gitu. Wonten terkadang binatang buas, ada duri gitu. Lan sanes-sanesipun. Lah mekaten ugi. Kalau sami niku nggak ada jiwa, kadang jiwa menika ngoten menika. Mbetahaken kesabaran, mbetahaken kesungguhan. Mbetahaken bekal. Nggih mboten? Nggih. Menawi sami pengen menuju Allah Subhanahu wa taala kedah melewati berbagai macam rintangan. Maka niki mbetahaken bekal kagem menuju Allah Subhanahu wa taala. Meniti yang menika badhe muncak nggih. Puncak Merapi nama mongkrang nama Gunung Lawu menika dia butuh bekal. Ingat sepindah nggih menika tekad ingkang kuat gitu. Niate kedah kuat riyin. Biasanya anak-anak muda anem-aneman menika biasanya nggih semangat anggenipun apa? Muncak. Karena memang ada tersendiri yang akan mereka rasakan. Terus betahaken kesungguhan. Maka tunuki betahaken apa? Bekal. Nek muncak mungkin butuh minuman gitu, butuh baju yang mungkin tebal gitu, terkadang butuh sepatu lan sanes-sanesipun. Nah maka niki ma'asal muslimin azzaluyakum menawi kula mboten sami menika badhe menuju Allah Subhanahu wa taala nggih menika kedah melewati jiwa menika. Lah jiwa menika wonten tiga niku wau. Enten jiwa terkadang mutmainnah, terkadang jiwa lawamah, terkadang jiwa ingkang ngajak dumateng perbuatan-perbuatan maksiat. Lah menika kedah dipun rintangi. Mau tidak mau harus dilewati. Nggih. Betane napa? Keimanan, butuh ilmu, gitu. Menuju dumateng Allah Subhanahu wa taala. Badhe nindakaken ketaatan dumateng Allah Subhanahu wa taala. Nebi napa ingkang dipun larang Allah Subhanahu wa taala mbetahaken ilmu. Niku bekal ingkang sepindah. Maka tunuki mbetahaken kesabaran gitu. Anggenipun nggih menjalani kehidupan menika. Mbetahaken kesabaran, sabar. Sabar anggenipun nindakaken ketaatan dumateng Allah Subhanahu wa taala. Sabar anggenipun nilaraken
larangipun Allah Subhanahu wa taala, maka tuni sabar anggenipun nampi takdir Allah Subhanahu wa taala ingkang boten dipun remeni. Betahaken kesabaran, betahaken tekad ingkang kuat, semangat mujahadah, bersungguh-sungguh anggenipun tindakaken ketaatan dumateng Allah Subhanahu wa taala. Jadi ketika ada jiwa, terkadang ada jiwa yang mengajak dumateng perbuatan-perbuatan ingkang maksiat, ingkang dosa, mereka saged melawan. Ya jiwa itu kok males ya, arep salat wis adzan, itu kok aras-arasan. Nah ini terkadang niku ada jiwa yang mengajak dumateng maksiat. Maka mekatone gimana itu yang menika badhe muncak nggih. Mboten enten semangat nggih. Mboten wonten bekal nggih. Lah menika mboten badhe dugi puncak. Nggih. Maka setan itu ada di nggih. Mereka akan nggih, memberikan bisikan. Yang gunung itu abot gitu. Dualane wangel. Nggih. Urung meneh engko keblasuk gitu. Setan itu terus membisiki agar tidak sampai kepada puncak. Sementara untuk menuju Allah Subhanahu wa taala yaitu melewati jiwa yang harus kita lawan ketika jiwa itu memerintahkan dumateng perkawis-perkawis ingkang jelek. Bila ma'asyiral muslimin para jamaah ingkang tansah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Menika gambaripun jiwa. Nggih. Maka di sana para ulama maringi sebab-sebab supados jiwa sami saged jiwa ingkang mutmainnah, jiwa ingkang beruntung. Maka Allah ndawuh wonten ing surah Asy-Syams wau, qad aflaha man zakkaha. Maka beruntung tiang-tiang ingkang berusaha membersihkan jiwanya. Wa qad khaba man dasaha, lan badhe nemoni kerugian tiang-tiang ingkang mengotori jiwanya. Supados jiwa manapun sami menika saged resik, saged jiwa ingkang mutmainnah wonten sebab-sebabipun. Sebab ingkang sepindah nggih menika at-tauhid. Tauhid menika termasuk pokok pembersihan jiwa. Nggih. Manapun sami menginginkan nggadai jiwa ingkang bersih, nggadai jiwa ingkang mutmainnah, ngasepindah nggih menika dipun perbaiki tauhidipun. Napa tauhid maknanipun? Memberikan sedaya bentuk ibadah itu hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Salatipun nggih lillahi ta'ala, siyamipun posonipun lillahi ta'ala, maos Al-Quran, pengawasan, infak, sedekah, menyembelih, istighosah, isti'anah, isti'adah, sedaya ibadah namun dipun tujukan dumateng Allah Subhanahu wa taala. Ingat semindah hingga menika napa? Tauhid. Dipun perbaiki tauhidipun. Fa insyaallah menawi tiyang menika terus memperbaiki tauhid, jiwanipun manahipun badhe resik, badhe nggadahi jiwa ingkang mutmainnah menika. Para jamaah ingat tansah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kenapa tauhid merupakan pokok daripada pembersihan jiwa? Alasan sepindah. Bila tauhid menika ghoyah, tujuan Allah Subhanahu wa taala menciptakan manusia menika tujuanipun supados napa? Ibadah, supados mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Surat napa nika? Ingkang mangertos menawi panitia nyiapkan hadiah. Ingkang mangertos Ibu, menika surat napa? Mungkin adik-adik
Mereka surat Az-Zariyat ayat 56. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tidaklah aku ciptakan jin dan manusia melainkan supaya mereka beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Dados tujuan Allah menciptakan menungso menika nggih menika namung kagem ibadah. Ibnu Abbas radhiyallahu anhu menafsirkan ibadah menika maknanipun aywahiduni. Sebatas napa? Mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala. Dados menawi kula sami gesang wonten alam dunya menika jangan sampai tujuan kula sami menika mboten mangertos. Kok Allah menciptakan saya itu untuk apa? Apa hanya untuk bekerja, makan, minum, kemudian mati, ngoten? Boten. Wonten hikmahipun, wonten tujuanipun ingkang ageng. Allah nyipta menungso, nyipta jin, tujuan menika namung setunggal. Nggih menika liyak buduni. Supados ibadah manembah mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala. Menika alasan ingkang sepindah. Kenapa tauhid menika termasuk sebab manah kula sami jiwa kula sami menika dados resik, dados jiwa ingkang mutmainnah. Alasan nomor kalih kenapa tauhid merupakan pokok pembersihan jiwa? Pilih tauhid menika merupakan poros dakwahnya para rasul dan para nabi. Sedaya nabi dan rasul dakwahipun sami. Misi mereka satu, napa? Ngajak dumateng manungsa menika supados ibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala. Sedaya nabi rasul menika misinipun setunggil. Nggih menika ayyabudullah wajtanibut tauhid. Supados manungsa menika namung ibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala. Alasan nomor 3. Kenapa tauhid merupakan pokok pembersihan jiwa? Bilih menawi tiyang menika badhe mlebet dumateng Islam gitu. Napa ingkang dipun ucapaken? Kalimat napa? Syahadat gitu. Asyhadu an la ilaha illallah. Nggih. Menawi tiyang menika badhe mlebet dumateng Islam mboten kok langsung ujug-ujug salat, poso lak mboten nggih. Ingat sepindah nggih menika napa? Mengucapkan kalimat tauhid. Asyhadu an la ilaha illallah. Nah menika menawi tiyang menika nggih tauhid ingkang sae, fa insyaallah jiwanipun manahipun badhe resik lan gadhe jiwa ingkang mutmainnah. Maka turki ma'asal muslimin azzaluyakum. Termasuk tanda tiyang menika husnul khotimah. Yuswanipun diakhiri kantian akhir hidup yang baik menawi salah satunggalipun menawi tiyang menika kalimat terakhir ingkang dipun ucapaken inggih menika kalimat napa? Tauhid la ilaha illallah. Man akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Sinten kemawon akhir ucapannya berupa kalimat la ilaha illallah yang menika badhe mlebet dumateng surganipun Allah Subhanahu wa taala. Lah menika menunjukkan pentingipun wigatipun perkawis napa? Tauhid. Mila ma'asal muslimin azzalu iyakum. Pilih pokok pembersihan jiwa menawi kula sami menginginkan jiwa menika jiwa ingkang bersih, jiwa ingkang takwa, jiwa ingkang iman, jiwa ingkang mutmainnah menika terus perbaiki perkawis napa? Tauhid. Terus belajar berkaitan tauhid. Sebaliknya menawi tauhid menika membersihkan jiwa, maka yang akan mengotori jiwa menika lawan tauhid. Napa Bapak Ibu? Lawan dari tauhid napa? Kesyirikan. Kesyirikan menika badhe ngotori manah. Badhe mengotori daripada jiwa. Menawi tiyang menika tumindak napa? Kesyirikan. Nah. Menawi tiyang menika nggih nembah dumateng pohon besar, nyuwun dumateng tiyang ingkang sampun pejah gitu, nyuwun dumateng Nyi Roro Kidul,
lan sanes-sanesipun yang menika manahipun kotor, jiwanipun jiwa ingkang merintah dumateng kemaksiatan, la amaratum bisu. Mila ma'asal muslimin azzawiyakum menjami kedah nebihi sejauh-jauhnya perkawis napa kesyirikan menika. Awit kesyirikan menika badhe mengotori jiwa kula panjenengan sami. Mila kedah memperbaiki terus perkawis tauhid menika supados manah jiwa sami dados manah ingkang bersih, manah ingkang resik lan manah ingkang mutmainnah, jiwa ingkang takwa. Ma'asal muslimin azzawiyakum. Perkawis nomor kali di antara sebab supados jiwa kula sami menika saged resik nggih menika ngadah-ngadah anggenipun donga, berdoa dumateng Allah Subhanahu wa taala. Doa miftahu kulli khair. Doa menika kunci segala kebaikan. Dalam sebuah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam menika ngendika, laisa syai'un akrama 'ala Allah taala minad du'a. Tidak ada sesuatu yang lebih mulia di hadapan Allah Subhanahu wa taala daripada berdoa. Kenapa? Doa kok termasuk ibadah yang paling ageng. Menawi tiyang menika ndonga, menawi tiyang menika nyuwun, ya Allah ya Razzaq urzuqni, ya Ghafar ighfirli. Berarti hamba itu menunjukkan dia itu lemah gitu. Yang ndonga menika menunjukkan dirinya lemah, merengek nyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala. Maka niki menunjukkan menawi tiyang menika ndonga dumateng Allah Subhanahu wa taala menunjukkan Allah itu maha kuat. Allah akan mengabulkan doa hambanya, dan itu janji Allah. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Dan Rabb kalian berfirman, ud'uni gitu. Berdoalah kalian kepadaku, astajib lakum. Ini janji Allah. Niscaya Allah aku akan kabulkan. Menawi dipun penuhi syarat-syarat berdoa, menawi boten wonten penghalang-penghalang dipun kabulaken doa den Allah Subhanahu wa taala. Dados yang menika nggih saged nindakaken salat, saged nindakaken siam nggih, gampil anggenipun infak sedekah, gampil anggenipun maos Al-Qur'an, gampil anggenipun nindakaken kesainan. Ingkang maringi sinten menika? Allah Subhanahu wa taala. Mila menawi ingkang gadhahi sedaya Allah Subhanahu wa taala lan Allah badhe mboten maringi kajawi kula sami nyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala, maka berdoalah. Termasuk jiwa menika. Maka dalam doa agar jiwa kita itu bersih, jiwa ingkang takwa, wonten doa khusus. Ingkang sampun apal wonten Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkiha. Sampun apal dereng? Kula waos di hafalke sareng-sareng nggih. Supados enten oleh-olehi. Terus mengkene mantuk apal doa agar jiwa kita itu bersih. Saya baca dipun tirukan nggih. Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Menika doanipun insyaallah mboten panjang, kita ambali nggih. Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Allahumma ati nafsi
3 kali, monggo. 1 2 3. Allahumma ati nafsi, Allahumma ati nafsi, Allahumma ati nafsi. Mun apal? Mun nggih. Kula biasanya ngajari santri nggih wonten menika, terus diulang sekedhik-sekedhik, diulang beberapa kali ngoten nggih. Monggo sareng-sareng. Allahumma ati nafsi, sampai situ dulu. 1 2 3. Allah cukup. Lanjut nggih. Taqwaha, taqwaha, taqwaha. Disambung dari depan. Kulorin. Allahumma ati nafsi taqwaha. Monggo. Allahumma ati nafsi taqwaha. 3 kali. Allahumma ati nafsi taqwaha, Allahumma ati nafsi taqwaha, Allahumma ati nafsi taqwaha. Maknanipun sampai sini dulu ya. Allahumma ya Allah, ati nafsi, berikan kepada jiwaku jiwa ingkang takwa. Menika maknanipun. Menawi kula sami menika memahami maknanya, insyaallah lebih gampil anggenipun ngafalkan. Terus maknanipun Allahumma ya Allah ati nafsi, berikan kepada jiwaku jiwa ingkang napa takwa. Menika doa ingkang ageng nggih. Sampun hafal nggih? Lanjut. Ini jam pinten niki? Saya tahu. Nggih. Lanjut. Wa zakkiha, monggo. Wa zakkiha, wa zakkiha, anta khairu man zakkaha, wa zakkiha, anta khairu man zakkaha, wa zakkiha, anta khairu man zakkaha. Saya gabung jadi satu. Wa zakkiha anta khairu man zakkaha. 3 kali. Wa zakkiha anta khairu man zakkaha, wa zakkiha anta khairu man zakkaha, wa zakkiha anta khairu man zakkaha. Sampun nggih? Maknanya saya jelaskan. Wa zakkiha, dan sucikan jiwa. Anta khairu man zakkaha, engkau adalah sebaik-baik zat yang mensucikan jiwa. Maka maknanipun. Terus ingat sepeda wau, Allahumma ati nafsi taqwaha, ya Allah, berikan kepada jiwaku jiwa yang takwa. Wa zakkiha, dan sucikan jiwaku. Anta khairu man zakkaha, engkau adalah sebaik-baik yang mensucikan jiwa. Yang terakhir tinggal sekedip. Anta waliyuha, monggo. Wa maulaha, anta waliyuha wa maulaha, anta waliyuha wa maulaha. 3 kali. 1 2 3. Anta waliyuha wa maulaha, anta waliyuha wa maulaha, anta waliyuha wa maulaha. Maknanipun engkau adalah waliyuha, yang menguasai jiwa, wa maulaha, dan menjaga jiwa. Menika doanipun. Kita ambali saking awal. Saya dulu baru mungkin Bapak dan Ibu. Allahumma ati nafsi taqwaha.
wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Moga sarang-sarang 3 kali. 1, 2, 3. Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Allah sampun nggih. Artinya, ya Allah, berikan kepada jiwaku jiwa yang takwa, wa zakkiha, dan sucikan jiwaku, anta khairu man zakkaha, karena engkau adalah sebaik-baik yang mensucikan jiwa, anta waliyuha, engkau yang menguasai jiwa, wa maula, dan menjaga jiwa. Nah, menika ma'asal muslimin, doa khusus supados manah jiwa sami jiwa ingkang takwa, jiwa ingkang resik, jiwa ingkang mutmainnah, jiwa ingkang penuh dengan keimanan dumateng Allah Subhanahu wa taala. Mira ma'asal muslimin azza wa yakum, bilih menawi kon sami menginginkan jiwa ingkang bersih, jiwa yang mutmainnah, adalah berdoa nyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala. Napa kemawon nggih, karena sedaya mau adalah milik Allah Subhanahu wa taala. Kula sami saged salat, kula sami saged nggadahi iman gitu, menika paringipun sinten? Allah Subhanahu wa taala. Maka mintalah kepada Allah, donga dumateng Allah Subhanahu, napa kemawon. Ketika kita menginginkan kebaikan, maka minta kepada Allah. Ketika kita ingin dijauhkan dari keburukan, nyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala. Ma'asal muslimin azza wa iyyakum. Sampun adzan. Masih berapa menit? 6 menit lagi. Fa insyaallah materi kula cekapaken menawi enten pitakenan kawula sumenggaaken. Mungkin berkaitan dengan materi utawi sanes-sanesipun ingkang badhe dipun tangletaken masih waktu 5 menit. Monggo. Pertanyaannya, bagaimana kalau jiwa kita itu sudah masuk ke dalam maksiatan atau dosa, kemudian kita menyadari apa yang kita lakukan. Ma'asal muslimin azza wa yakum, ketika seorang itu jatuh dalam dosa maksiat, kemudian dia tahu, maka apa yang dilakukan? Pertama adalah istighfar, taubat dumateng Allah Subhanahu wa taala. Maka syarat taubat itu minimal wonten 3 gitu. Nah, yang menika sampun contonipun terjerumus dalam minum khamar katanya, atau mungkin judi online katanya. Judi online sekentekke lemah omah lan sanesipun ngono. Agak sadar. Ya. Atau yang lainnya lah. Maka pertama adalah menyesal. Ngoten iki. Getun gitu. An-nadam, yang menika getuni, menyesali tumindak ingkang sampun dipun laksanakan, ya. Kalau itu ada perbuatan dosa, menyesal betul, getun, nggih. Nomor kali bener al-iqla, nilaraken dosa tadi. Niku syarat yang paling penting. Menika terjatuh dalam minum khamar nanten nggih. Dan dia ternyata kemudian dia sadar, ya sudah tinggalkan minum khamar tadi. Nomor 3, al-asmu alla yauda fil mustaqbal, wonten tekad ingkang kuat mboten badhe mengulangi. Nah menika dados menawi tiyang menika tumindak nggih terjerumus dalam dosa maksiat, kemudian dia sadar apa yang dia lakukan, maka pertama adalah bertaubat, ngata-ngata ngiripun istighfar dumateng Allah Subhanahu wa taala. Syaratipun menika getun nggih, menyesal. Nomor kali nggih menika meninggalkan dosa tadi. Nomor 3,
wonten tekad ingkang kuat mboten badhe napa ngulangi malih. Insyaallah menawi tiyang menika betul-betul bertobat, maka tobatnya akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Makaten insyaallah. Wallahu a'lam bishawab. Sanesipun menawi wonten kekapaken. Nggih. Nek mboten insyaallah kita cakapaken pertemuan wonten ing dalu menika. Fa insyaallah nggih materi ingkang kula sampaikan perkawis napa wau tazkiyatun nufus, pembersihan jiwa. Pentingipun kula sami mengenal jiwa nggih. Lan di antara kiat-kiat supados manah jiwa sami dados jiwa ingkang takwa nggih, dados jiwa ingkang iman, maka ada dua kiat ingkang saged kula aturaken wong dalu menika ing sepeda nggih menika memperbaiki napa tauhid. Terus belajar perkawis tauhid, nomor kalih ngathah-ngathih anggenipun doa, donga dumateng Allah Subhanahu wa taala. Makaten para bapak lan ibu lan adik-adik ingkang kula hormati, mugi-mugi maring manfaat saged kula sami amalaken wonten ing kehidupan sehari-hari. Wonten kelentak-kelentakipun kula nyuwun ageng sami kita tutup kalian doa kaum majelis. Subhana bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.